Renungan Padinan Klasis Wonogiri, Jumuwah Wage, sekawan Desember tahun 2000 kali doso. Kalau dosaken dening pendeta Ambar Sulistiono saking GKJ Wonogiri. Wausan dinten menika, kapete saking Injil Matius 7, ayat selikur kalajengaken ayat sekawan likur dumugi pitu likur. Terjemahan LAI tahun 1981. Ingkang mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus. Kang bakal lumebu ing kratoning swarga iku dudu angger wong kang ngucap marang aku, "Gusti, Gusti." Nanging mung wong kang lakoni sakarsane ramaku kang ana ing swarga. Mulane saben wong kang rungokake pituturku lan banjur dilakoni, iku kaya dene wong pinter kang ngadhekake omahe ana ing padasan. Bareng udan deres, banjur banjir, sarta ana angin gedhe kang nempuh omah mau, nanging ora ambruk amarga katalesan ing padasan. Nanging saben wong kang rungokake pituturku mongko ora dilakoni, iku umpamane kaya wong kang gemblung kang ngadhekake omahe ana ing paweden, bareng udan deres terus banjir sarta ana angin gedhe kang nempuh omah mau, banjur ambruk lan banget rusake. Amin. Mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus. Rahayu saben tiyang ingkang mirengaken sabda pangandikanipun Gusti dipun gatosaken lan dipun estokaken ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Kadang kinasih, renungan padinan dinten menika kaparingan jejer mletho. Duh, Nyil. Simbok menyang pasar yo. Pemeane rada akeh. Kae mendunge wis mliut. Mengko yen udan dientaske yo, dijereng ana ngemper. Sinaone online leren dhisik. Nggih, Mbok. Wangsulanipun konyel sinambi jogetan TikTok Abang Jago. Abang Jago. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. Kadang kinase jagat modern maneka warni kawontenanipun. Kathah tiyang ingkang ngakeni pitados, temen anggenipun sembahyang, sregep anggenipun nyurao sabdo pangandika. Mekaten ugi wasis ing bab mulangaken menapa ingkang dipun antui, nanging boten sedaya saged kanthi sampurna ngestokaken kersanipun Gusti. Sedaya awit watak kamanungsan ingkang kraket lan kelet ing gesangipun, ingkang tansah ngeridu lan godo, supados kita menika nerak, nilar, lan nebih saking Gusti. Piwulangipun Sang Kristus, supados kita waspada dhateng guru palsu, pamulang nasar, pangon merusal, sampun wiwit kita raosaken. Mila sak menika jagat lajeng kebak tumindak ingkang boten leres, tebih saking katresnan. Awit ingkang dipun sebar eri ingkang landhep lan bebayani. Kamangka ingkang dipun gunggungaken, "Aku abdine Gusti kang lencengake margine, mbelani asmane lan babarake agamane." Kasunyatanipun mletho. Kadang kinasih, sabda pangandika dinten menika ugi ngingetaken kangge sinten kratoning swarga kacawisaken. Inggih namung kangge para abdinipun Gusti ingkang purun ngestokaken kersanipun Gusti. Dawuh sabda pangandika ingkang kaparingaken minangka cepengan gesang umat ingkang kinasian. Boten namung kisi-kisi ulangan semesteran, ananging kunci jawaban ingkang sayekti, supados umat anggenipun nampi
kandi suko bingah. Tumemen nyinaoni, mekaten ugi semangat ngelampai. Lan nalika kababar, lan dipun wulangaken malih. Ingkang karaosaken tentrem rahayu ingkang pinanggi. Woing dawuh katresnan, nuwuhaken raos manis lan marem ing gesang sesarengan. Jam 11 siang, lagu entah apa yang merasuki, taksih gemlontang saking kamaripun kunyil. Simbok kebes kejawan, mekaten ugi kumban seminggu ingkang taksih wonten latar. Konyil meleto. Sesarengan semonggo kita sami ndedonga. Gusti kawula nyuwun, mugi kapinteran lan kawicaksanan ingkang nguwaosi kawula, supados kawula saged milih lan milah pundi piwulang paduka lan pundi piwulang ingkang nasaraken. Supados anggen kawula ngestoaken dawuh paduka, kawula nindakaken ingkang leres. Nyuwun supados paduka nyagetaken kawula dados para abdi ingkang tansah ngestoaken dawuh. Mboten namung sumanggem nanging tansah kawula lampahi. Berkah paduka mugi tansah tumandhu ing kawula sedaya. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Mekaten kadang kinasih renungan padinan dinten menika. Wilujeng makarya. Wilujeng udi gesang tansah ngestokaken dawuh pangantikanipun Gusti. Tansah semangat awit kita sami ingkang cinadangan kratoning swarga. Gusti Yesus berkahi. Amin.